Mbak Tum malah le. Mbak Tum. Kok dhewean le ora ngejak kanca. Jero lho. Jak kanca ah. Banyu ngene kok. Nggo cakep nih. Pak tadi lho Pak nek kono. Engko ketom gana ilang. Blojol. Aku sak semene ya, Pak. Sak semene lho. Iya, mbok nek mantak ya. Kalau Mbak Tum kok dhewean kok piye? Iya, lah mbok kira kancane sapa iku. Pak, iki ndelep. Apa sak dengkol aku, Pak? Apa sak dengkol? Ayo tanteni. Coba minggir-minggir lo. Jero. Minggir iku emangnya kenapa ono kan? Nek ra iso nglangi dak bahaya. Pak banjire tekan Medisun. Iki yo Medisun jengetan nek kok Medisun piye lah. Ya Allah tinjo mana? Iya. Aja diobyak-obyak dienggo mbah. Alan-alan ae. Tapi tekan Pak. Selambu apa-apa lah Mbak. Aja diobyak-obyak kok. Tundur sik. Itu kan ya tundur sik kan lho. Mas Tom mbak ini mana sama angkat Mbak metu menjeraka Mbak? Oh. Metu tawung jebus Gempol Sari Mbak. Oh. Iku mobil apa motor Mbak? Mobil ya? Mobil Pak. Nanti kok dan jele. Yo ora aku delok dak wis anu. Engko angger gelem panas lek yo nganu yo. Hilang banyune. Ana panas yo sulit banyune. Tekan sawah banyune Pak. Banyune ngene gabeh malah banjir. Karena nambah amna dan jele. Malah. Tengah sawah jeraka jeru mboten Mbah? Jeru mboten? Motor mboten saged nggih? Oh. Mana lho, Pak? Kathah motor liwat berarti, Mbah? Mana? Eh? Iku.